Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawma yunfakhu fis-suri fafazi'a man fis samawati wa man fil ard. Fafazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Wa kullun atauhu dakhirin. Wa yauma yunfakhu lan ing dalem dinane disebul ditiup apa fisuri trompet au masdaran azar fan au majrura. Kebetulan maf'ul bih tidak ada, maka yang berhak menempati ya boleh masdar, boleh dzaraf, boleh jar majrur. Tapi kebetulan di sini yang ada cuma jar majrur ya. Apa fisuri biasanya modele makna iku fine ilang zaidah, tapi tetep nang Al-Qur'an lit taukid nggih. Apa fisuri trompet di hari sangkakala yang sudah siap untuk ditiup oleh malaikat Israfil, kan sudah kayak gini tinggal tunggu perintah. Prat, tinggal tunggu perintah saja. Pada hari trompet itu memang sudah harus ditiup, artinya fisur al-qarnu, bentuknya kan kaya sungu. Tegese ya sungu, kaya sungu pancen jane. Bentuknya nek sampean tau ndelok film Mahabharata kae, trompet sing di sebul kaya ngono iku. Pernah lihat film Mahabharata India? Nah, itu trompetnya bentuknya kayak gitu. Makanya bahasanya al-qarnu, pancen kaya sungu persis. An-nafkhata kelawan penyebulan al-ula sing pertama. An-nafkhata kelawan penyebulan al-ula kang pertama, tiupan pertama, yaitu tiupan seluruh makhluk mati semua. Ngono. Setelah mati semua, nanti tiupan yang kedua dibangkitkan semua lagi, ngono. Jadi tiupan pertama itu semua mati. Wabeh. Nah terus malaikat Israfil lah kula ono dawuh lah, sabar ya. Min Israfila saking malaikat Israfil. Ya rahmatillah. Fafazi'a mongko kaget. Kaget di sini tidak sekedar terkejut, terkejutnya itu sampai meninggal karena begitu takutnya, suaranya juga masya Allah. Sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, penduduk maksudnya penghuni, waman lan wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Semua setelah adanya tiupan trompet atau sangkakala oleh malaikat Israfil untuk yang pertama kali, langsung mati ya. Ai khafu. Jadi fafaznya itu maksudnya masa kaget terus mati. Nih diterangkan ai khafu tegese padha wedi sapa man fis samawat lan waman fil ard al khaufa kelawan wedi, ketakutan yang sampai bagaimana al mufdi kang numekaake ilal mauti maring kematian. Wis luar biasa ini. Dibayangkan ya angel lah. Masalah sampean bayangke trompet paling suaranya sepi. Ya lah iya. Bayangan kita kan mungkin enggak sampai masa iya karepe. Tapi kan kita enggak tahu trompet yang ditiup oleh malaikat Israfil enggak sama seperti trompet yang kita dengar di waktu perayaan tahun baru. Enggak seberapanya. Sampean tahun trompet tahun baru trompet atau niup trompet tahun baru tahu? Tahu mboten? Untune copot mboten? Trompet. Ngenteni jam 3, 2, tret ngono tok. Enake nang ndi? Yes, kena. Kepriwe meneh? Seneng tok wis selesai sudah. Hilang duit pira? 20.000. Trompete biasa regane 20 ya? Apa 10? Lumayan ya. Ngono lah. Sing penting aja diniati ngembari karo wong Nasrani lah ya. Nek diniati ngembari asal melu-melu tok ya. Gari nggo mujahadah ngapa? Mujahadah mong masjid padha iktikaf nunggu sampai jam 12 punjul sedetik ngono tok ya. Wes nggo ibadah ya. Daripada kuwatir sampean gawe dosa atau maksiat, turu enak malah wis ya. Aman bok. Iki tahun nek tahun baru melek apa turu? Apa golek utangan jagung? Ora sampean biasane lho. Bakaran jagung apa ora sampean biasane? Hah? Mboten ya. Wis pokoke asal apa jeneng ngerti ngesuk ganti tahun ngono lah wis lah ya. Ngapain repot-repot. Nang pondok wis ora usah mikir tekan kono lah ya. Malah nek bisa padha tahun baruan sampean tetep terus dan terus. Mungkin mboten ya. Mungkin mboten sih nek waya-waya lagi rame-rame senang-senang merayakan tahun baru padha terus. Pak kok kotone bingung ditakoni ik ya. Ayo bareng-bareng lah nggih. Jadi tiupan trompet tadi suaranya memang sangat menakutkan, bahkan karena begitu takutnya penduduk langit maupun penduduk bumi sampai mereka meninggal dunia. Jadi ya intinya pancen trompet iku ya dibunyikan dan mereka emang harus mati semua. Pertanda makhluk yang ada semua harus meninggal. Ngono ya. Kama fi ayatin kaya keterangan kang tetep ing dalem ayat ukhra kang weneh ya. Iku rupane ayate nek nanggon ayat meneh bunyine ora fa fazia tapi fa sa'iqa. Mongko padha semaput sing meninggal iku jane jungkel lah. Fa sa'iqa mongko padha jungkel ngono. Sapa man fis samawat lan wa man fil ard. Itu di ayat lain. Di ayat lain tidak dawuhnya fa fazi'a tapi fa sa'iqa. Kiamat itu sudah terjadi napa dereng? Sudah apa belum? Kok bingung ditakoni? Kiamat sudah terjadi apa belum? Logikanya kalau pakai fazi'a, fasa'iqa, madi apa? Madi. Madi kan sudah kelewat. Ya, Mbok? Tapi nyatanya kejadian kiamat kan belum. Kenapa seperti itu? Wa takbiru utawi takbir boleh ngungkapno lho. Fihi ing dalem fazi'a maupun sa'iqa bil madhi kelawan dawuh fi'il madhi. Kenapa? Iku litahaqquqi wuqu'ihi krana nyatane tumibane atau krana nyatane terjadine ya, krana nyatane terjadine sa'aq ataupun faza' mau nggih. Karena itu pasti terjadi. Mereka benar-benar mati ketika ditiup trompet dari malaikat Israfil. Benar-benar mati, jangan mati. Terjadi, makanya pakai dawuh mati walaupun belum terjadi enggak apa-apa. Mulane nang kitab Alfiyah unine ngarep dek mukadimah piye? Qala Muhammadun. Padahal kan belum, baru awal kok sudah pakai qala. Berarti kan zamannya sudah. Kenapa? Karena beliau sudah ada ide di sini secara utuh Alfiyah ya, tinggal dituangkan ke dalam tulisan. Ya walaupun ada tragedi, beliau istilahnya mandan kaya kuwalat gara-gara ngomong apa? Ketok-ketok temen ngendikake apa? Fa'iqatan Alfiyata bin Mu'ti. Tapi kan pada akhirnya juga beliau bisa menyelesaikan dengan sesuai apa yang ada di benak beliau. Jadi kenapa beliau pakai dawuh qala? Karena apa? Ide-idenya sudah ada di otak semua, tinggal menuangkan saja. Ngono lho, mulane nganggo qala. Padahal zamane wis keliwat kudune. Padahal kitab tembe mulai qala. Maknane wis. Kok wis kendele? Mergo idene wis ana kabeh. Ya. Nek kita kan bingung banget ya. Nganggo dawuh mandi piye wong arep ngomong kabeh idene isih mikire suwi. Ya. Itu alasan. Jadi kita nggak usah kaget. Kiamat durung terjadi kok dawuhnya pakai fazi'ah atau sa'iqah di ayat yang lain? Itu karena memang itu pasti akan terjadi. Ndak ada cuma kayane mbok, ndak, ini pasti terjadi ya, litahaqquqi wuqu'ihi. Illaman kejaba wong sya'a kang ngersakake sapa Allahu Gusti Allah, mestine ingman, kecuali yang dikehendaki oleh Allah, yang di waktu peniupan dari trompetnya malaikat Israfil mereka enggak meninggal. Ada ya, contoh yang meniup sendiri enggak langsung meninggal. Ya, contoh yang lain lagi siapa? Ai Jibrila, contoh malaikat Jibril enggak meninggal ya. Wis ana dewek lah. Wa Mikail lan malaikat Mikail itu juga enggak meninggal. Wa Israfil lan malaikat Israfil sebagai peniupnya. Wa malakal mauti lan malaikat juru pati itu juga enggak meninggal langsung. Ada yang mengatakan mansya'a itu bukan beliau-beliau itu, tapi wa an Ibni Abbasin lan den critakake saking Abdullah bin Abbas, eling-eling diarani alam lil eling mboten alam lil eling mboten alam lil sing SMA wingi tak warayu kelalen lah jan alam lil kayane kelas baim kok iki alam lil Iqbal sih mau tekan akhirat nang dicok melek ra gelem bol ayo malah digugah terus mbon lah kalau mbon pasrah lah. Coba apa Nel siapa sih ya? Ida wis tau mbiyen lah. Apa ya? Apa sih? Sus iya wingi Susi tembe. Apa? Wis keliwat pada ora kelingan. Lafal ibn ketika diidhofahkan ke nama kayak ini Ibni Abbas, itu artinya nama putranya Abbas yang bernama Abdullah. Namanya alam lil ghalabah. Ghalabahnya karena ibn diidhofahkan. Alam lil ghalabah itu ada kalanya diidhofahkan seperti ibn ke lafal Abbas, ibn ke Mas'ud, ibn ke siapa, banyak kan nama yang dimulai dengan nang hadis-hadis terutama. Wa an Ibni Abbasin, wa an Ibni Mas'udin, wa an Ibni Umar. Pernah dengar mbok itu? Nah, orang dengar ya mikilah kesuwen banget ya. Itu yang dimaksud adalah putra-putra beliau yang namanya siapa? Abdullah. Itu namanya apa? Alam lil ghalabah. Artinya ketika disebut dengan kata seperti itu tidak bisa memasukkan nama-nama anak-anak beliau yang bukan Abdullah. Itu maksudnya apa? Ghalabah. Ghalabah itu ngalahke sing liyane. Upamane ini Abbas itu putranya kan tidak cuma satu Abdul, tapi karena ibnunya diidhofahkan ke Abbas berarti khusus nama putra beliau yang namanya siapa? Abdullah. Ani bin Mas'udin, nama putra sahabat Mas'ud itu enggak cuma satu, bukan cuma Abdullah saja, tapi karena dimulai dengan ibn diidhofahkan ke Mas'ud, maka yang dimaksud di situ adalah putra beliau yang namanya Ab. Umpamane Khazin duwe anak 1000 ya. Siji Abdullah, siji ono Zidan, ono Zaid, ono Amr, ono Bakar. Tapi ketika disebut dengan wa ibni Khazinatil Asrar, maka nama anak saya khusus yang namanya siapa? Abdullah. Yang lain nggak bisa masuk itu. Paham? Itu namanya apa? Alam lil. Ketika disebut dengan cara tadi ibn diidhofahkan ke siapa nama tadi, maka yang dimaksud di situ adalah siapa? Abdullah. Khusus ini. Contoh lagi kalau di Alfiyah ya, di Alfiyah itu disebutkan ada ghalabah selain mudhof, tapi karena kemasukan al. Ada ghalabahnya karena kemasukan ketika kita mengatakan Madinah, semua kota bisa masuk. Ya, termasuk Salakan. Ini Salakan kota betul sih? Lah garing aku kota ngapa lah. Cilacap. Ya. Banyumas, Kebumen, ya kota lah. Semarang wis lah mbok sampean Cilacap kota ndine, ya ngono omongan kota. Tapi ketika dimasuki al maka ghalabah. Selain Madinahnya Rasul tidak bisa masuk. Al Madinah. Kalau Madinah semua kota bisa masuk. Nggonmu ngendi? Tangerang, Tangerang kota apa desa? Juri sapa loh? Aku kan dilumbuni ra ngerti sih. Ya, kota. Tapi kalau dikatakan dengan Al Madinah, oh Tangerang nggak bisa masuk. Ya cuma Madinahnya Rasulullah. Itu ghalabah namanya. Ada lagi aqabatun. Aqabatun itu apa? Jalan jelek. Ya rawalu. Biyen tapi aku biyen menangi numpak pit dibonceng Kang Rohmat mengrawalu ya Allah. Dalane elek pol biyen. Saiki tapi halus ya. Wis halus ya. Dulu ya Allah, mungkin disebut akobah pantes. Saiki salah kan wis mandan mending wingi-wingi kan elek ya. Itu namanya akobatun. Semua jalan yang jelek, yang terjal, yang pokoknya dilalui sulit, itu namanya apa? Akobatun. Tapi ketika dimasuki al akobah sudah nggak bisa memasukkan selain nama tugu yang ada di Arab Saudi sana yang biasa dilempar oleh para jamaah haji. Itu akobahnya nama tugunya itu kalau ada apa? Al akobah. Namanya alam lil ghalabah karena kemasukan al. Kalau tadi An Ibnu Abbasin apa namanya? Ghalabah dikarenakan idhofah. Paham tuh? Ojo ngomong paham bete ra ngerti, bete dan sing genah. Wes tak tidoke bab al mu'arrafu bi adati ta'rifi. Lu wa hafali intonati otudif. Ayo, siapa lagi balapan? Sing seru-seru dengarin bener. Maka jasiru alaman bil ghalaba. Alhamdulillah li deg-degan biasane. Ya. Saya dulu pernah sih merasakan pas lagi ngaji kok bener sing ngrungokke ora wedon tok mraiku rasane kene beda lho, yakin. Kaya diterbangkan ke akhirat. Rasane. Ya udah. Ibu rasane Bu, ya ngono ora percaya. Ya. Nek salah sih malah aduh jan ngesuk aku muga-muga ora ketemu bocah kudungan ya Allah Gusti nek ketemu isine kaya apa. Biyen aku ya pernah nom tok-tok ya masuk jujuk tuwa ngene iki. Nggih, paham nggih iku jenenge ghalabah. Alam lil ghalabah. Kalau menurut Imam apa sahabat Abdullah bin Abbas ya, beliau mengatakan hum utawi man syaa, yang dimaksud di man syaa itu menurut beliau adalah iku asyuhada'u pira-pira wong sing mati syahid. Jadi wong mati syahid iku. Loh, kok bisa? Ternyata idhum krana utawi syuhada iku ahyaun. Pira-pira wong sing isi urip. Ternyata orang yang mati syahid itu dianggap hidup ar-rabbihim saking pangerane asyuhada yurzaquna hale diwehi rejeki sapa asyuhada. Cara beliau Abdullah bin Abbas bahwa yang dimaksud illa man sya'a adalah orang-orang yang meninggal dalam kondisi syahid karena mereka tetap dianggap hidup ya, masih diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, silakanlah. Nah, sing kita mesti yakin malah ya yang malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Jurupati sih mesti kita lebih mantap ke itu ya. Pendapat ya ora apa-apa lah ya. Wa kullun utawi sekabehane makhluk, kullun ay kullul makhluqat asline tanwin iwad anil mudhafi ilai iwad anil kalimati nek cara sampean belajar nahwu kae ya. Kullun diarani tanwin apa? Iwad anil kalimah utawi sekabehane makhluk. Komentar lafale tanwinuhu utawi tanwine lafal kullun iku iwadun pengganti anil mudhafi ilaihi saking mudhaf ilaih. Lah mudhaf ilaih apa? Wa kulluhum hum iku ya makhluk iku. Utawi sekabehane makhluk ba'da ihyaihim ing dalem sause diurip kene, ing dalem sause diurip kene makhlukat atau para makhluk yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku atauhu padha nekani sapa kullun hu ing Gusti Allah ya bi siqatil fi'li kelan siqat fi'il atauhu ya was mil fa'il lan isim fa'il ya bisa tapi bacanya panjang ya atu a ya atin atiyani atuna apa kono nene. Ayo tasrif isim fa'il atin atin atiyani Atu. Nah, karena idhofah nunnya dibuang jadi atuhu. Kayak gitu. Ya, ngertos nggih? Ku nek digawe isim fa'il. Bi sighatil fi'li atau hu. Kalau isim fa'il atuhu. Nggih. Dakhirina hale ino kabeh. Dan semua tadi yang sudah dibangkitkan, umpama sudah disebul, sudah ditiup trompet untuk yang kedua kali. Kalau ini yang pertama kali berarti semua mati semua. Ya. Tapi umpama sudah ditiup kembali trompet untuk yang kedua kali, maka mereka akan berbondong-bondong, ya. Wis pokoke ino, ora duwe daya, tidak punya kemampuan apapun. Saghirina tegese padha ino kabeh, asor kabeh. Wa takbiru tawi takbir fil ityani ing dalem kata ityan bil madhi kelawan fil madhi. Ityan maksudnya di atau hulu, sampean mbok bingung ya. Takbir di kata ityan, ityan itu maksudnya kan masdar dari ata ya'ti ityanan. Nah, sampean belajar sorof ya ora bingung jane sih. Di situ ungkapannya memang pakai atauhu. Quran yang kita baca kan bacaannya juga atauhu ya. Kenapa kok pakai madhi padahal belum terjadi? Kembali lagi diingatkan litahaqquqi wuqu'ihi iku dadi khabar takbir iku litahaqquqi wuqu'ihi krana nyatane tumibane atau humiki ya. Dan mereka datangnya dengan kondisi terhina ya, terhina. Ya asor kawula nang ngarepe zat sing nyiptakake ya ora duwe daya apa-apa lah ya. Wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab sunallahilladzi atqana kulla syai' innahu khabirum bima taf'alun. Wa tara lan weruh sira aljibala ing pira-pira gunung tabsuruha tegese weruh sira ing jibal waqtan nafkhati ing dalem wektune disebule trompet. Waqtan nafkhati ing dalem wektune disebule trompet. Ya, wong jenenge gunung kan gagah banget. Patut-patute gunung ya ora terpengaruh lah ketika trompetnya malaikat Israfil ditiup. Endak ya, ndak. Sira tingali tahsabuha hale nyono sapa sira ha ing jibal. Maknane tazunnuha. Tegese nyono sira ing jibal, sira nyono jamidatan ingkang kokoh, ingkang atos, ingkang keras, ingkang wis pokoke ora goyah patut-patute. Waqifatan tegese berdiri tegak. Ya. Makanaha ing dalem panggonane jibal. Li'azmiha krana agunge jibal. Mestinya ya, kamu lihat gunung, mesti kamu kira bahwa gunung itu tidak akan bergeser apalagi sampai hancur. Dia akan tetap kokoh di tempatnya. Mestine ngono. Tapi nyatane ora jebule. Wahia utawi jibal iku tamurru lumaku apa jibal marras sahabi kaya lumakune udan. Bayangkan kaya udan kok hancur lebur. Ya nggih, kaya udan. Udan apa isih wutuh? Mbok ora tekan ngisor jajal. Ibarat sampean bayangke udan niku, sampean nek ngesorke sengkang tempat sing dhuwur, saember upamane, saember iku kan nek sekang dhuwur wutuh mbok, tapi tekan ngisor. Apa isih wutuh biur ngono mbok ora? Sekang dhuwur tempat sing dhuwur. Coba kalian umpama di tingkat yang ke-30 umpama. Tingkat 30 kalian siramkan air sebanyak satu ember. Satu ember besar. Dari atas mungkin masih utuh nggih. Masih utuh kumpul maksudnya banyune. Mbok nggih. Bayang ketok bingung apa meneh. Kira-kira bayangkan, coba logikanya kalau dari atas kan masih utuh, tapi sampai bawah coba berpencar mbok. Itu seperti itu diibaratkan marras sahab. Ya berarti gunung iki apa? Hancur lebur temenan. Masya Allah. Jadi dengan ditiupnya trompetnya malaikat Israfil, gunung pun luluh lantak cara iku. Masya Allah. Kaya apa medeni. Pancen medeni temenan, masa wong krungu tok ben ngasi mati. Krungu tok ngasi mati. Kaya apa? Mengerikan ya. Muga-muga ora menangi. Tapi nek kon mati siki ya urung gelem. Mbok Intan gelem isih. Moh tembe ben daftar nang SMA ya bagus. Lah ya umpama ditawani mati siki ya mesti urung gelem ya. Lah iya, tapi kepengen ya aja menangi dina kiamat. Mergo saelek-eleke wong iku wong sing menangi dina kiamat. Mbok ora gelem, Mbok? Jajal, saya kepengin. Tapi mati siki gedek juga kan? Kepriwe? Apa meneh Vina ya tembe mondok ya? Urung gelem mestine, ya, urung gelem. Loh, aja nampa dijak mikir mati bareng aja ki ngapa liyane. Lah wirang-wirang dijak mikir mati, ora dijak pikir mati tetep mati. Iku mesti tekek tekak ya, mesti anu wis barang tekak anu mesti ora usah di pikir jero-jero tetep mesti arep teko. Bahkan insyaallah wong sing selamat iku wong sing selalu gelem mikir mati iku arep teko, ya. Sahi syamir wala tazal zakiral mauti fanisyanuhu dolalun mubin. Apal, Mbak? Masa apa? Sahi syamir wala tazal zakiral mauti fanisyanuhu dolalun mubinu. Sahi, wahai saudaraku. Duh, dari mana? Sahi itu aslinya ya sahibi. Asline. Ya. Sahi ya sahibi, wahai temanku. Syamir cancuto. Ya, sing-singkan dengan bajumu bahasa saikine, ya. Wala tazal, dan selalulah, ojo gengsir-gengsir itu, selalulah kamu zakiral mauti, sebagai orang yang ingat akan Karena apa? Fanisyanuhu, karena yang namanya lupa akan kematian iku dolalun, kesesatan, mubinun, yang nyata. Mulane senajan isih nom monggo sami eling kaliyan apa? Senajan saiki urung kepengin mah. Mergo daripada sesat, mbok kalau eling. Nah, jadi nek arep madang eling arep mati. Kan ra doyan. Ya, pemene lawuan. Ya, tambah ra doyan temenan. Ya. Heeh. Gunung bengase apa? Hancur. Ya. Idza darabathu tatkalane nglakokake hu ing matar apa arrihu angin. Ketika air hujan tadi dibawa oleh namanya apa? Angin, dia akan biar wis kaya kaya debu ikulah. Ya. Aitasiru tegese lumaku apa matar? Aitasiru tegese lumaku apa matar? Sairahu ya, sairahu kaya tasiru tegese lumaku apa jibal, kok jibal iki kan lagi pengibaratan gunung, apa jibal sairahu kaya lumakune matar. Gunung sudah hancur ya dilempar oleh angin, itu diibaratkan seperti hujan juga yang dilempar oleh angin, yang dibawa oleh angin ini wis berserakan hatta taqa'a sehingga tiba apa jibal alal ardi ing atase bumi ya, hancur lebur. Fatastawi mongko padha apa jibal rata maksude biha kelawan ard atau biha ay fil ardi biha kelawan ard mabsusatan hale dihancurake atau dileburake. Sumatasira nuli dadi ya, nuli dadi apa apa jibal ya, dadi iku kalaihni kaya wulu ya. Sumatasira nuli dadi meneh apa jibal ya, mansuran habaan iku dadi lebu debu mansuran sing diwur-wurake, mansuran kang diwur-wurake ya. Bulu-bulu ini bulu-bulu yang apa, yang halus itu loh, bukan kaya bulu-bulu sing gede, bukan ya, bulu-bulu yang halus. Maknane aisuf ya, suf. Berarti padha karo hancur lebur jan lembut banget ngasih ya. Sampai seperti apa? Bulu, bahkan sampai seperti debu yang ditebar ya, debu yang ditebar. Bayangkan kaya apa. Itu gunung lah, gunung anu barang kita ngerti atas sih. Ya, berdiri kokoh kok bisa sampai hancur gara-gara krungu apa? Trompet malaikat Israfil. Sunnallahi kelawan gegaweane Gusti Allah. Asline sona Allahu zalika son'an asline. Utawi lafal sun Allah iku masdarun, masdar muakkidun kang ngukuhake limadmunil jumlati maring kang den simpen jumlah, yaiku asline sona Allahu zalika. Terus akhire sun'an mau digawe apa? Idhofah menglafal Allah. Sun Allah artine sona Allahu zalika sun'an, asline ngono. Jadi nyimpen jumlah kata sona Allahu zalika. Qablahu kang tetep ing dalem sadurunge masdar miki. Udhifaten mudhafake apa masdar ila fa'ilihi maring fa'ile masdar mau, yaiku menglafal Allah. Ba'da hadfi amilihi ing dalem sause buang ngamile masdar iku apa? Sona iki diketokke men sampean ra bingung. Kepriye jane maksude masdar sing menguatkan apa yang disimpan pada jumlah iku lho. Iku lafal sona Allah ya. Sonaa tegese gawe sapa Allah Gusti Allah zalika ing mengkono-mengkono ya, apa mau tamur rumar rasahab sun'an kelawan gawe temenan nyata itu. Allah membuat gunung hancur lebur, debunya berserakan kemana-mana, diibaratkan seperti air hujan yang dibawa oleh angin, yang dibawa oleh angin ya Allah ya. Alladzi maksudnya apa mau? Alladzi yasun Allah iku atqona kang nguwatake ya, kang nguwatake apa alladzi ahkam sing ngukuhake sapa alladzi apa alladzi kullu syai'in ing sekabehane suwiji-wiji ya, nguwatake sunahu ing gegaweane Gusti Allah. Yang ini sebagai penguat semua yang dilakukan oleh Allah ya, itu betul-betul yaitu dahsyatnya luar biasa ya, untuk menguatkan sampai tadi nek sing cilik-cilik si pantes wong iki gunung perkara sing berdiri kokoh wae bisa hancur lebur. Itu untuk membuktikan lah, membuktikan kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Innahu sa'tamene Gusti Allah iku khabirun zat kang waspada bima kelawan apa wae taf'aluna kang lakoni sira kabeh ing ma. Ya, waspada itu tahu betul ya, tahu betul dengan apa yang kalian lakukan semua. Kalau bil ya'i yaf'aluna kembalinya ke ada upamanya bil ya iklan ya. Nek kelawannya innahu khabirum bima yaf'alun. Kalau yaf'alun berarti bima kelan barang yaf'aluna kang padha nglakoni sapa mungsuh-mungsuhe Gusti Allah. Ku bil ya, nek wata'i berarti sira kabeh, wata'i lan ta. Nek ya ai a'dauhu tegese pira-pira mungsuhe Gusti Allah. Bayane ma taf'alun mau minal maksiati nyatane maksiat. Allah Maha tahu kemaksiatan-kemaksiatan yang kalian semua lakukan atau kemaksiatan-kemaksiatan yang musuh-musuh Allah lakukan. Allah tahu. Ya. Wa auliya'uhu lan pira-pira kekasih Gusti Allah. Ya. Jadi apa yang dilakukan atau kemaksiatan yang dilakukan oleh musuh-musuh Allah, Allah tahu. Ketaatan-ketaatan yang dilakukan oleh kekasih Allah, Allah tahu. Wa auliya'uhu lan pira-pira kekasih Gusti Allah bayane minat taati nyatane taat. Ya. Ketaatan yang dilakukan oleh kekasih-kekasih Allah, Allah tahu. Ya, semuanya tahu. Jadi khabirun itu tahu segala-galanya tanpa dikasih tahu. Ya. Dan umpama mereka melakukan ibadah secara sembunyi-sembunyi, tetap Allah tahu. Ataupun mereka yang melakukan maksiat secara sembunyi-sembunyi, Allah tahu. Tidak ada yang samar bagi Allah sama sekali. Nggih. Punjul pira iku 11 ya? Ya, punjul 11 ya. Man jaa bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun. Ya, boleh. Boleh dibaca wa hum min faza'i ya, kalau bacanya faza'i yauma idzin. Tapi kalau wahum min faza'i yaumi idzin tanpa tanwin ya, min faza'i yaumi idzin ya. Kalau ditanwin kok, kalau dibaca fathah ya nanti ada ding lah engko tuk sithik bae. Engko li ana keterangane men ora bingung tuk sithik. Ada itu bil idhofati wa kasril mim. Berarti min faza'i yaumi idzin itu kalau dibaca idhofah. Kalau dibaca yang fathiha wa faza dibaca munawanan tapi wa fathil mim ya. Itu bisa juga. Man utawi sapane wong jaa kang iku teka sapa man bil hasanati kelan kebagusan. Maksudnya kebagusan maksudnya apa? Ai la ilaha illallah. Dia di akhir hayat membawa iman, maksudnya dengan membawa kalimah la ilaha illallah. Ai la ilaha illallah tegese kalimah la ilaha illallah yaumal qiyamati mong ing dalem dina kiamat, yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat falahu mongko ikut tetep kademan khairun utai kebagusan. Khairun bukan luwih bagus, bukan. Khairun utai kebagusan bukan fi'il, bukan isim tafdhil ya. Sawabun tegese pahala. Orang yang membawa iman intine, orang yang membawa syahadat intine, orang yang membawa kebaikan. Kebaikan artinya membawa kalimah la ilaha illallah, maka baginya kebaikan atau pahala minha kelawan sebab hasanah. Minha bimakna apa? Ai bisa babiha. Tegese kelawan sebab hasanah. Min bimakna ba. Komentar lafal walaisa lan ora ana apa kata khair iku litafdhili kanggo ngunggulake. Memang bukan isim tafdhil. Kan kadang utawi Zaid iku khairun luwih bagus min Umar tinimbang Umar. Itu khair maknanya apa? Tafdhil. Tapi yang ini bukan. Falahu mongko iku tetep kadiman khairun utai kebaikan, kebagusan tok, ora utawi sing luwih bagus bukan. Iki lagi ngomentari lafal khair. Dadi walai salah ora ana apa lafal khair iku litafdhili kanggo tafdhil ngunggul ake. Id la fi'la krana ora tindakan iku maujud khairun kang luwih bagus minha tinimbang hasanah. Karena enggak ada yang lebih baik kalau orang menghadap Allah, artinya nanti meninggal ketika akan sowan, mestinya tidak ada tindakan yang lebih baik dibandingkan mengucap kata la ilaha illallah. Tidak ada. Sing terbaik nek arep sowan apa? Kalimah la ilaha illallah. Mulane mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Tidak ada tindakan perilaku yang lebih baik daripada akhir hayat membawa la ilaha illallah. Ya, wa fi ayatin lan iku kesebut di dalam ayat ukhra kang weneh asyru amsaliha utawi 10 pira-pira padane hasanah. Di ayat yang lain kan ada falahu asyru amsaliha di ayat yang lain. Ya, orang yang membawa kebaikan artinya di akhir hayatnya la ilaha illallah, maka dia akan mendapat 10 kali lipatnya kebaikan tadi, ya. Wahum utawi aljauna biha, wahum utawi aljauna biha maknane ayil jauna tegese wong kang teka kabeh, ya, ayil jauna tegese wong kang teka kabeh biha kelawan gawa hasanah min fazain saking Kagete ya, kaget sing mau sampai mati yauma idzin ing dalem dina kiamat. Iki nek diwaca bil idhafati kelan idhafah ya, min faza'i yauma idzin boleh, min faza'i yaumi idzin boleh. Ya, wa kasril mim lan kasri mim. Min faza'i yaumi idzin boleh. Kalau min faza'in saking kaget sing sampai mati yauma idzin ing dalem dinane kiamat. Bisa juga wa fathiha lan fathai mim. Bisa min faza'i yaumi idzin boleh, wa fathiha min faza'i yauma idzin boleh. Ya. Boleh juga wa faza'in lan lafal faza'in munawanan halid diwaca tanwin. Min faza'i, min faza'i. Ya, ada tanwinnya. Min faza'i yauma idzin, bacanya kayak gitu. Jadi ada tiga bacaan, boleh min faza'i yaumi idzin satu, dua min faza'i yauma idzin, boleh min faza'i yauma idzin. Tiga bacaan itu. Nggih, angsal silahkan. Munawanan sih halid dan tanwin, tapi wa fathil mim lan fathai mim. Ya, paham ya Dan? Tiga bacaan gimana? Min faza'i yaumi idzin, idhofah sama ya. Masih yang kedua min faza'i yauma idzin. Yang ketiga min faza'i yauma idzin. Kira sama semua. Oke. Silahkan boleh. Nek sampean nganggo Quran wis maca tulisan iki waca ngono bae ora usah puyeng-puyeng lah. Iku aminuna padha sentosa kabeh orang-orang yang kebetulan mereka mati dengan membawa la ilaha illallah, mereka ya biasa-biasa saja, ya biasa-biasa saja, aman-aman saja, sentosa bahasanya. Sentosa. Sebaliknya itu tadi orang yang akhir hayatnya ataupun di waktu di tiupnya trompet masih membawa kalimat la ilaha illallah. Kalau yang kebalikannya, wa man jaa bis sayyi'ati fakubbat wujuhuhum finnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Waman utawi sapane wong jaa kang iku teka sapa man tapi bisayyiati kelawan kemusyrikan, orang ketika ditiup trompet ataupun orang yang ketika meninggalnya dengan membawa kemusyrikan, ay syirki tegese kemusyrikan, fakubbat mongko dijungkelake apa wujuhuhum pira-pira raine man, ya Allah, finnari ing dalam neraka, yen nang matras ya wong dijungkelke kok nang neraka. Bi'an wuliyat ha kelawan yen to diharokati nek bingung lah ya, kelawan yen to den walik apa wujuh ha ing nar, dibolak-balik wajahnya ya di api neraka. Kaya nek sampean lagi nganu bakar iwak kae lho, bolak-balik kaya perasane ya. Nauzubillahi min dzalik. Wa dzukirat lan den tutur apa al wujuhu kata wujuh. Kenapa kok fakubat wujuhuhum? Enggak kenapa fakubat apa arjuluhum apa piye apa zuhuruhum apa piye kok wujuh, kenapa wujuh? Li annaha krana sak temene wujuh iku maudhi'u syarafi panggonan kemuliaan. Mergo raiku tempat sing mulya minal hawasi saking pira-pira indra ya sing perasal. Lah wong wajah iku panggonan sing mulya termasuk indra juga ya. Fa ghairuha mongko utawi liyane wujuh iku mim babi aula termasuk bab sing luwih utama. Apalagi yang lain. Wong wajahnya saja yang mulia dibolak-balik di api neraka, yang lain otomatis ngono, otomatis lebih-lebih babi oleh itu kayak gitu. Lebih-lebih yang lain, wajahnya saja yang mestinya kudune dijaga itu saja dibolak-balik di api neraka, apalagi yang lain lebih-lebih ngono. Wa yuqalu lan den ucapake lahum maring man jaa bisayyi'ah tabkitan kelawan ngolok-olok, dicemooh, dihina. Hal tujzauna, hal tujzauna maknane ay ma tujzauna, ora dibales sira kabeh, maknane hal apa ma, ora dibales sira kabeh illa jazaa ma kejaba kelawan piwalese barang kuntum kang ana sira kabeh iku tak maluna nglakoni sira kabeh. Artinya kalian itu tidak dibalas kecuali sesuai dengan balasan yang memang pas karo apa sing mbok lakoni kabeh. Jadi balasan ini sudah sangat setimpal dengan apa yang kalian lakukan di dunia. Ngono lho. Ya. Kuntum kang ana sira kabeh iku tak malu nang amal sira kabeh bayane minasyirki nyatane musyrik wal ma'asi lan pira-pira maksiat. Nggih, sing penting belajar-belajar terus. Wacanane semakin lama akan semakin baik. Aku wis ngrasake mau ya tak rungokke siden ya mending lah ya. Baim ya mending dari diseriusi wae ya. Suwe-suwe ahli baca. Semua kata kebiasaan saja. Sering saya gambarkan kalau kita main raket atau badminton, kalau awal ya mestine seringe salah-salah baik, keliwat-keliwat baik. Kadang sing disalahkan malah raketnya jere.